Biar Saya cerah tadi aku Bano kok tekan dadah. Tekan dadah sebelum jadi senior. Lah ngopo? Mulai 1000. Gak yo nek Pak Catur iki muda-muda pokoke ya, Pak. Senior iki malah murah. Suraka areng ora nitik. Murah larang ngono kuwi lho. Larang LA. Lah. Tes. Nun. Bisa semangat ya. Masih, Pak. Ya, yuk dikasih lagunya apa? Mbok menawa enek request, Reng. Coba, Reng. Kenapa, Pak? Bapak Ibu, ngersake napa? Napa, Pak? Bu? Hah? Tali kotang. Surangan. Aneh-aneh wae lho lagune almarhum. Napa? Oh, gelangan. Oh, seragenan. Seragenan. Oke. Oke. Oh iya. Sing duet. Apa, Reng? Penaturaken sesuai dengan wajahnya Pak Desani. Aku ngerti. Aku ngerti. Apa, Pak? Apa, Pak? Tak terawang iki. Heeh. Manis. Manis di darat sing gayeng. Aku iki ngerti lho, Reng sak obahku lamun ngepek-epekku kene. Ayo. Tur. Tenan, Pak. Kula iki seneng lho nek jenengan apa nyeluki Rudi ngono nyeluki anu Harun. Rud. Wis ciri kos. Ciri khas Sambis iki. Pak Catur nek timbali yoga-yoga iki mah Roko Mas, Rayi Mas, Raden Mas. Oh, terus Nek lancang iki mah yoga-yogane. kudune ya, Pak. Kon japan lawang tur. Kayak Pak Catur ya langsung tangi. Tangi. Oh, ya karo krip-krip ngono. Ora nesu. Ora nek Pak, ngono Mas kon jumpa piye. Tur. Oh, nyata anak buah. Ora iso Bagus. kata-kata. Nggih. Aku trenyuh. Iki monggo menika pun aturaken lagu manis. Manis. Warga Ada tahu. Ya mirsani YouTube Catur Nugroho channel. Haji. Cek majoe piye ya, Pak. Wis seneng kok nek bose wirangan terus seneng. Utangnya disaur, Cah. Utang aku 10.000 ya ta. Utange le jang le beduk karo le balung. Iki kanggo utang. Apa ya, Pak? Dalange nyate memet kandhane aku wae. Masuk manis. Dadah.
Bapak dicontoh ya. Oh, sombong. Lah iso cengkokmu cengkok sing piye cengkokmu? Mesti loken ora cengkokmu mau lho cengkok. Sing pundi? Ah ya mau nek sing rada apik. Spontan das kok. Wah, spontan. Spontan. Oh. Kudune spontan. Uhuy. Jane wong lawas ora ngerti.